Oke, diutang lu panjang umur, sehat afiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ma'asyiral hadirin, Bapak, Ibu, adik-adik ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus Bapak Ketua RT 2. Bapak Ketua RT 2 Genduk Sari, Bapak Ketua RW 2 Genduk Sari. Ya, tadi ada Bapak Ketua LPMK. Ya. Semuanya yang hadir. Ya, pemuka masyarakat, pemuka agama, semuanya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan rahmatnya, Allah berikan hidayahnya, Allah panjangkan umur bersehat wal afiyah bi taatillah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Halal bi halal. Sini mangan-mangan pokok. Halal bi halal niku wayahe wong seneng, menang, merdeka, berperang sak wulan teng wulan Ramadan, terus ngerayak no bulan Syawal, enten acara halal bi halal. Niku nek cara kaidah agama, halal niku gak iso kumpul karo sing haram. Makanya halal bil halal kudu karo barang sing halal. Nek ketemu sing haram dadine gak halal. Makanya ditingkatkan terus syukur kali Allah Subhanahu wa taala. Kersane nopo? Biar bisa menikmati nikmat halal yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Sing paling halal teng donya niki nopo, Pak? Tak takokno coba jenengan. Nopo sing jenengan narani sing paling halal teng donya niku nopo? Ayo. Rezeki urung tentu. Durung tentu ana wong sing golek rezeki niki yo. Ana sing halal cetha, ya ana sing ra patek cetha, sing abu-abu. Ana mboten? Ono. Yo sing halal, cetha halal, malah dinggo nglakoni barang sing haram. Eneng napa mboten? Wakeh, bukan ono tok, malahan wakeh. Teng daerah kula niku, kula teng Dargo, Pak. Nggih, dalem kula Dargo. Mriki kata, lu kok ning ndi padha kabeh. Tak kira mbonku tok sing dienggo duit sing dienggo tuku nomor iki dadi halal. Duit bayaran halal mboten? Duit dagang niku halal mboten? Ning dienggo ana ning kene ana. Padha berarti padha kabeh pokoke wis ya. Ya Allah. Yes, makanya Allah Subhanahu wa taala memberikan kita nikmat yang luar biasa. Sing paling halal niku nopo? Nopo cobi jenengan mosok gak sadar. Lho, dikei nikmat karo Gusti Allah, dikei umur karo Gusti Allah, dikei sehat, dikei kabeh karo Gusti Allah, ning gak tau ngrumangsani dikei karo Gusti Allah. Ya Allah niku halal, ora ana tandingane. Nafas niku wau, udara sing jenengan hirup niku halal atau lu gratis. Nek ora tau ngrumangsani nek niku pemberiane Gusti Allah. Nek wis megap
Wah, bayarilah. Ini zaman Covid sampai kentekan oksigen. Sampai entek neng dindi dodol oksigen, entek kabeh wong do megap-megap niki wau kabeh. Untungnya sing dodol nyawa gak ono. Nek oksigennya ono sing dodol. Nggih. Padahal niku wayahe jenengan golek oksigen, wayahe jenengan arep tuku oksigen, niku oksigene teng jaba niku yo akeh. Ning nopo gak iso manfaati dadekake sehat? Mati malah. Jadi kan enak ngirup udara sing sehat timbang ditempelin apa? Oksigen. Ning kok malah sing dadekke sehat malah sing bayar. Niku berarti nopo? Enten sesuatu, ada sesuatu di dalam diri kita teng awake dhewe sing kudu ditokake. Saking seringe nikmati barang halal tapi ora dinggo barang sing halal. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala dawuh teng Quran berkaitan dengan halal bihalal, berkaitan dengan akhir penghujung daripada bulan Ramadan. Awake dhewe niku nglakoni Ramadan. Alhamdulillah. Ning kula request angsal nggih. Nah, kopi ya. Sing iki tak ijo iki tak kek sing qasidah iki ben suarane tambah enak. Lho ning kula niku lomo. Lho ora doyan ora disimpen. Terus dikeki lho. Kan ana wong sing kopi nggo sesuk sampai basi ora di. Nek niki kula kekno tenan. Ning ngenteni kopine metu wis delok. Yo ora. Ini kan seneng nek kon beda wong. Ya Allah, kula nek ngombe sing ijo-ijo ngono ki wis ora cocok. Sing kuning-kuning ngono ki ora cocok. Enak sing irengan. Irengan pahitan niku lho enak. Tapi apa tak usulke sisan ben hadre untuk kopi. Ket mau rong dikei. Banget iki Mas market dia. Pernah bunyi keblak banter-banter, itu le bengak-bengok suaranya otote sampai metu kabeh. Alhamdulillah. Mesti ben dibarke ditokke sik pisan. Jadi Ramadan niku khusus. Mboten diparingi Allah Subhanahu wa taala kagem umate nabi-nabi sakliyane Nabi Muhammad. Khusus diparingi umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad ialah ya Allah paling melasi timbang umat Nabi liyane. Terus awake cilik ngeyelan. Cilik tapi ngeyelan. Gitu. Ibadahe siti tapi nek jaluk komplit. Nek jaluk macam-macam wis ngerti elek iki nek donga jaluk bojo sing ayu. Yo ana model ngono ana ora? Wakeh. Jadi memperbaiki niki nek ngaji santai ngeten niki enak. Lah yo wis wonge cuwili ngeyelan ireng yo urip sisan. Cilik ngeyelan ibadah sithik ning jalukane wakeh ra karu-karuan. Gitu. Kon salat mengka-mengku. Kon sedekah hitung-hitungan dirat-irit ae. Gitu. Ning nek giliran jaluk wis dipengke sik. Wah, jaluk. Dieling-eling kabeh. Gitu. Nah, ning diparingi kali Allah Subhanahu wa taala niku kenikmatan sing luar biasa. Nggih niku wulan Ramadan. Niku merubah warna. Alhamdulillah. Untung lho. Bejo niki kula bejo. Mau nek jeruk gedine sakmono. Iki nek coba kopine sakmono ceramahku 2 jam. Lah untunge sakmene setengah jam rampung. Dina sebab enteke. Kono sing kok sedaya sing dawa berarti. Ramadan niku bulan yang merubah segalanya untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musuhe awake dhewe
Musuhe wong Islam yang paling nyata ning gak ketok. Ning musuh niku musuh nyata. Sing dadekne umat Islam niki ngadohi saka Gustine, ngadohi saka Kanjeng Nabine, ngadohi saka taate niku sing setan. Ning gak nyata, gak ketok. Ning niku dadi hal sing nyata dadekke umat niki mau napa? Durhaka balelo marang Gustine. Ning delok nek wulan Ramadan. Ning kene masjid sebelah. Gede apa cilik masjidku? Gede. Ning sak gede-gede di masjid nek Ramadan mesti kebak. Ngene kok nggih? Nek rampung Ramadan iki. Niku hebate Ramadan. Hebate Ramadan niku umat Kanjeng Nabi sing imane sithik niku nek diundang mara. Ya ayyuhalladzina amanu undangane ngono. Wong-wong sing iman. Kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Poso, lakonano niki ibadah poso kaya wong-wong tuwamu biyen. Wong-wong sadurunge awake dhewe niki ibadah poso. Nek poso sing gak tahu jamaah, rajin jamaah. Sing gak tahu subuhan rajin subuhan. Sing biasane wayah adzan maghrib keluyuran durung tekan omah. Engko nek ning omah ning ngarep TV gawean, ning nek wayah Ramadan rapi ngedep nopo. Ngedep buka ngenteni adzan kok ngenteni mangan. Ngenteni azan arep salat, napa ngenteni azan arep mangan. Ning niku ya sik dibelo karo Kanjeng Nabi niku dibenerake. Niku nek azan jenengan langsung salat gak batal napa posone sik, bener napa salah? Dibelani Nabi. Lho nggih napa nggih? Dikai kenikmatan karo Allah Subhanahu wa taala. Azan aku sik kuat, aku azan batak langsung salat ora usah nganggo salah. Kudu mangan sik, kudu batal napa? Posone sik dikai kenikmatan sing luar biasa. Ning teng wektu niku janjane diduduhake kali Allah Subhanahu wa taala. Diduduhake napa? Lah yo ling kempet nyelak niku saka awan. Awan niki nek lunga mlaku-mlaku delokke wong dodol es degan teng dalan. Hawane ya Allah, wis pengene ra karu-karuan. Seger ra karu-karuan. Ning mengko dibuktekake adzan maghrib lho. Kadang disuguhi sak gelas ora entek. Sik ngombe sithik tok niku rasane weteng wis kebak mangan panganan siji loro rasane wis kebak. Gitu. Duduhake nek napa? Oh, nafsu niki wau ora ndadekake menungso dadi nikmat. Ora ndadekke maeme, ora ndadekke ngombene niki wau dhewe iso ngrasake nikmat. Ternyata napa? Nafsu niki nek dituruti malah ndadekke awake niku ora penak. Nek buka kok jenengan kebaki wetenge, nggih tengkine jenengan kebuaki. Wol niku wayah traweh piye? Nah, wayah traweh golek sing 8 wae lah. Nek imame kene kok 23 8 aku tak pamit sik. Lah napa wetenge wis ora kuat. Wis kebuaken niki tengkine. Gitu. Lah niku nuduhake napa? Nuduhake nek nafsu niku ampun jenengan turuti. Nafsu niku nek jenengan turuti ndadekake cilaka, ndadekake adoh marang taate marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Innan nafsu la ammaratum bisu. Ora ono sing ndadekake apik nafsu niku wae. Kabeh sing didasari karo nafsu niku enake mung sesaat, enake mung sedelok, ning cilaka susahe rekosone bakalan bakalan saklawase. Nggih. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Teng hikmah paling mulya teng Idul Fitri, kemenangane umat Islam niku kita dikembalikan kepada 2 hal. Nggih.
Lalu niki kula kepengin ngaji bab lorong perkara niki wae. Kita dikembalikan Allah Subhanahu wa taala ke dalam dua perkara. Yang pertama dikembalikan ke dalam fitrah kita sebagai manusia. Sapa wonge kang poso, lakoni poso, ibadah poso, imanan wahtisaban, tenanan mergo imane marang Allah Subhanahu wa taala. Tenanan le arep-arep keridhoane Allah Subhanahu wa taala. Teng wulan Ramadan niku dijogo tenan, ora sembarangan. Akeh niku wong poso. Wong poso niku ora mangan, ora Gini nggih. Asal ora mangan, ora ngombe, posone ora batal. Ning ono sing kebablasan, ora mangan, ora ngombe, ora salat sisan yo ono. Ono apa ora? Oh, akeh terus jenengan iki. Ning kan nek ditakoni wong poso batal mboten? Lho posone batal mboten? Mboten wong ora mangan, ora ngombe kok. Ning ora Lho kan ora batal posone. Pak RT menteleng malahan gitu. Kalau dipentelengi Pak RT malahan. Ustadz kok aneh ngono. Lho tapi orang batal no poso nek wong ora salat niku batal mboten? Mboten. Ning aja takon hitung-hitungane poso. Nggih, aja takon babagan hitung-hitungan poso. Makanya kembali ke fitrahnya manusia. Ghufirallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Jadi kan pamit. Asik lanjut melih niki. Sing keempat. Niki kula nggih lanjut to. Bar niki nggih lanjut melu-melu ana sing ngajari soalnya. Nggih, mudah-mudahan berkah. Nggih. Ramadan niku keluar kenikmatannya, kemuliaannya luar biasa. Makanya niku wau. Akhir Ramadan kita mendapatkan dua pahala yang luar biasa. Pertama, kita dikembalikan kepada fitrah kita sebagai manusia. Seperti bayi yang baru lahir. Disucikan dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ghufirallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Sing wis kelakon dosane biyen sing wis kelakon diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang akan datang dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana ulama sing maknani Ramadan niki ngeten. Ana ulama sing maknani 11 bulan sadurunge Ramadan dosane, maksiate, zalime 11 bulan niki wau dilebur teng bulan Ramadan. 11 bulan niki wau sing kakean dosa, kakean maksiat, kakean niki wau zalim dilebur teng bulan Ramadan. Ning enten ulama sing maknani diwalik nek Ramadan niki sing sak bulan niki wau jenengan imanan wahtisaban. Nggih. Jenengan mulai hitungane saka Ramadan. Ramadan niki jenengan le taat tenanan. Jenengan le ngabdi tenanan, jenengan le ibadah tenanan, moko sing 11 bulan dikei kemudahan kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Enten panggon sing dimulyakno Gusti Allah. Nggih niku Mekah Madinah. Nggih. Sakliyane Mekah Madinah nek teng daerah kula panjenengan enten Baitullah, enten masjid, enten musola niku dimulyakne kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek dino sing dimulyakno Allah taala dino Jumat. Sayyidul ayyam. Niku dino sing wayahe Jumat, malam Jumat tok niku wis dimulyakne. Wis akeh amaliyah sunah sing dilakokne teng malam Jumat sampai dino Jumat. Teng hitungan hari, hitungan jam, ya ana waktu-waktu sing dimulyakne kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antarane nafilatul lak, sepertiga malam terakhir. Liyane melih napa? Di antarane waktu fajar, waktu matahari terbit. Dan di antaranya lagi apa? Waktu matahari tenggelam. Niku teng Ramadan dhewe entuk kabeh. Panggonan mulya masjid musola dhewe dadi kebak ngebaki musola, ngebaki masjid. Nafilatul lab sepertiga malam terakhir jam 2 jam 3 tangi. Nek
Ora tangi sesuk ora poso. Ora tangi kerinan ora poso pokok. Pokoknya nek sahur sesuke poso. Nek begini gak sahur ora poso. Sebab sesuke nek dipaksake poso malah loro dari ngono ki mau ya Allah. Waktu yang mulia kita terbangun di sepertiga malam terakhir mendapatkan kemuliaan sampai waktu subuh, sampai waktu fajar, sampai waktu maghrib. Semuanya waktu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala awake dhewe itu. Bulan Ramadan. Makanya barang siapa yang bersungguh-sungguh di dalam melaksanakan ibadah puasanya, maka dia dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti bayi yang baru lahir. Ramadan maknanya membakar, membersihkan semua dosa-dosa yang kita lakukan, dan Syawal maknanya meningkat. Bertambah taat ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang mendapatkan kemuliaan Ramadan, mendapatkan Lailatul Qadar, mendapatkan nuzulul Quran, mendapatkan tarbiyah kemuliaan di bulan Ramadan, setelah Ramadan dia akan semakin mengenali dirinya bahwa dia adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Bahwa kewajiban kehidupannya di alam dunia, hayyun ma syi'ta fa innaka mayyitun. Sak temene aku ki urip ning alam dunya, ning uripku niki wau bakalan ngenteni le dadi mayit. Niku wong sing waras. Niku wong sing pinter. Nggih, wong sing pinter mergo imane marang Allah Subhanahu wa taala, urip hidupnya dia di alam dunia, maka dia akan hiasi dengan ibadah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lho tenan toh. Panitiane ngertinan. Lho sik diomong tok metu. Ku bar iki sego gudeg, bar iki sego gudeg. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nek bareng nyeruput kopi ngene iki mau, aja meneh kok cuman wajah-wajah ngene iki mau. Jenengan kok wis guyu sih. Ya Allah. Ya iki ben dibagi rata. Bar dibagi rata nyeruput sak seruputan tak kongkon ngeplaki rebanane meneh. Setuju mboten? Nggih. Tak derenge niku dikeplak tak lanjutke delok meneh. Nggih. Jadi maknanya Idul Fitri, maknane bodo, maknane riyaya niku mboten mergo dhewe nganggo klambi sing anyar mboten. Idul Fitri laisa bilibasin jadid, mboten mergo gara-gara nganggo pakaian anyar mboten. Ning mergo napa bikal bin jadid, mergo atine dianyarne maring Allah Subhanahu wa taala. Mergo napa diampuni dosa-dosane. Makane deloken wong nek bar poso. Nggih. Jenengan deloken wong nek bar poso niku wajahe berubah. Nglakoni poso seminggu, 10 dina, ya setengah bulan niku wajah niku berubah kabeh. Lah kon ra berubah piye? Setengah bulan kaliran soal. Setengah bulan tangi tengah weng, kurang mangan, setengah bulan motone wis ketok setup ngene iki. Ning mergo setup moto niki wae mergo napa? Mergo syahwate, nepsune, setane metu. Lho, setan niku paling seneng karo wong warek napa wong ngeleh? Wong warek napa wong ngeleh? Warek. Wong ngeleh niku kon apa-apa wegah. Ana wong sing lho, kon ngomentari wong tok niku lho nek ngeleh jak omong wegah. Wis ora usah ngomong wis meneng ae ora usah bagian. Ngeleh-ngeleh mok jak omongan ae. Marai garing telakku. Ning nek warek ora usah mbok jak ngomong dhewe iki bakal. Gitu? Ngomong ana wong lewat komentari, ana wong lakon napa wae dikomentari. Setan niku paling wegah nek kok nyedaki wong sing kurang mangan karo kurang turu. Mergo setan niku ya butuh mangan. Makane wong-wong nek nglakoni Ramadan teng akhir niku wau
semakin nyedak marang Allah Subhanahu wa taala, iktikafe semakin kenceng, meleke wengi semakin kenceng, ning ora kaya awake dhewe. Nek para sholihin akhir Ramadan melek wengi mergo arep-arep Lailatul wa nek dhewe akhir Ramadan melek arep-arep THR. Pikirannya kenceng kok urung metu-metu THR kok urung entuk-entuk gitu. Loh, ya padha meleke ning tujuane beda akhirnya entuke ya beda. Ramadan ketemu Ramadan, baina Ramadan ila Ramadan, baina Jum'ah ila Jum'ah, antarane Jumat ketemu Jumat, Ramadan ketemu Ramadan, gak tambah genah ibadah. Padahal ketemu Ramadan sepisan tok rampung urusannya dunia lan akhirat. Ketemu Ramadan terus salatnya gak tambah genah. Ketemu Ramadan terus penyakit atine gak ilang. Sing ngamukan tetep ngamukan. Sing jengkelane ora ilang. Sing medit bar Ramadan tambah medit. Mikir cicilane tambah akeh nggo bodho wingi. Gitu. Tambah kenceng le ngiket niki wau. Makanya, lah orang-orang yang mendapatkan keberkahan Ramadan, orang-orang yang mendapatkan kemuliaan Lailatul Qadar, maka dia dikembalikan Allah Subhanahu wa taala ke dalam fitrahnya seperti bayi yang baru lahir. Bayi yang baru lahir itu tidak butuh dengan dunia. Dia kalau lapar nangis, nek ngeleh nangis, nek ngelak nangis, nek wedi nangis. Napa mawon isone mung nangis. Ning mergo nangis tok niku wong tuane bingung. Wong tuane bingung ngerti, nangisnya loro, nangisnya wedi, nangisnya ngeleh, nangisnya ngelak. Niku wong tua paham lah. Orang yang dikembalikan Allah Subhanahu wa taala ke dalam fitrahnya, maka hatinya selalu berada di dalam pandangan nadrah, pandangannya Allah Subhanahu wa taala. Apapun hajatnya dia selalu akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dia dikembalikan Allah Subhanahu wa taala, hatinya menjadi pusat pandangannya Allah Subhanahu wa taala. Karena hatinya bersih daripada hajat-hajat dunia yang menjadikan dia lupa kepada taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Oleh ala Muhammad. Niku yang pertama. Nah, ana sing kesenggol sithik. Oleh ala Muhammad.
Fitratullah. Fitrahe Gusti Allah sing diparingke malang kula panjenengan niku kebersihan, kesucian zahiran wa batinan. Pertama, sing nomor kali. Fitrah kita dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemana? Kepada kedua orang tua kita. Kemana? Kepada suami kita, istri kita, keluarga kita. Satu keberkahan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, khususnya umat Nabi Muhammad, dengan adanya Idul Fitri halal bihalal. Mereka napa dawuhe Allah Subhanahu wa taala yang diucapkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Doa yang diminta oleh malaikat Jibril dan diaminkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di penghujung bulan Ramadan. Jibril donga, Gusti, ya Allah, ampun panjenengan tampi, ampun panjenengan trimo posone anak-anak sing durhaka kalih wong tuane. Posone sak wulan niki wong ngeleh sak wulan, ngelak sak wulan, melek sak wulan, le berjuang mati-matian niki wong lakoni ibadah teng bulan Ramadan, gak ditampa karo Gusti Allah nek durhaka karo wong tuwa. Makanya ulama-ulama kita mengajarkan kita apa? Di Idul Fitri datangi orang tuamu, minta maaf kepada orang tuamu, minta ridho kepada orang tuamu. Wakeh di antara kita ini jadi sing gelo. Gelo nih nemen ya Allah, bodoh wong tua wis ora ono. Ini apa nggih? Bodoh wong tua wis ning alam kubur. Bar salat Id sing liyane kumpul teng omahe wong tuane niki rombongan bareng-bareng teng kubur. Kubur ora. Lho. Ora dikubur buak laut. Ini niki gelone nemen ya Allah, Ramadan niki wau berkah sing luar biasa ditutup kalih kemenangan Idul Fitri yang seakan-akan tidak lengkap ketika kita kehilangan orang tua kita. Di situ letak yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Wong tuamu ki Gusti sing katon. Wong tuamu niki sing dadekno napa langite Allah Subhanahu wa taala, dibuka rahmate Allah Subhanahu wa taala, diturunkan deras seperti derasnya air hujan ketika apa? Senyum di dalam bibir kedua orang tuamu. Maka kembali kita ke dalam pangkuan orang tua kita. Memohon maaf kepada orang tua kita, minta ridho kepada orang tua kita, minta ampun kepada orang tua kita, minta doa kepada orang tua kita. Supaya apa? Supaya penutup kita di bulan Ramadan ini tadi sempurna sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dosa kita kepada Allah diampuni dengan ibadah kita bulan Ramadan, dosa kita sesama manusia, terutama kepada orang-orang yang berjuang selama kehidupannya untuk kita mendapatkan keridhaan mereka. Ya Allah, wong tua niku ora tahu seneng saumur uripe. Zaman dewi cilik, dewi anak-anak, dewi remaja, niku saben ketemu Ramadan, saben ketemu Idul Fitri, semua sing diduweni dinggo anake. Pakaian sing tuku anake sik wong tuane keri. Panganan enak sing mangan wong anak-anak sik wong tuane keri. Giliran wong tua wis tuwek ora kerja, ora ndek duit, ora ndek bondo, ora duwe apa-apa, awake dhewe kerja, duwe duit, duwe penghasilan. Oh, Idul Fitri di rumah kita dihias dengan mewah. Idul Fitri di rumah kita makanannya enak, tapi di rumah orang tua kita terkadang tidak ada apa-apa. Ya. Maka alangkah hinanya kita sebagai seorang anak. Kenapa? Karena kita tidak mampu membawa hari kemenangan ini tadi di hadapan Allah Subhanahu wa taala menjadi kemenangan zahiran wa batinan. Menang bukan sekedar buat diri kita dan keluarga kecil kita, tapi mendapatkan keridhaan orang tua kita. Kenapa? Karena kita bahagiakan orang tua kita di hari yang paling mulia. Yang nomor 2, doa malaikat Jibril, beliau mendoakan, minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, Gusti, ampun panjenengan trimo dosa, ampun panjenengan trimo poso Ramadan siapa istri-istri yang mendurhakai suaminya.
niki podo. Teng dalam syair, di dalam syair-syairnya para ulama, beliau-beliau mengatakan, kam min auladin, berapa banyak anak tansa akrimul abawaih, berapa banyak anak-anak niki wong sing lali piye carane ngormati wong tuane niku lali. Padahal zaman cilik nek meh lunga salim lho. Kon salim mboten? Wis gedhi salim. Wis gedhi salim. Ora. Meh lunga ngembur, Pak lunga sik. Ngene apa nggih? Padahal cilik nek urung salim durung lunga. Neng begitu gedhi lali, piye carane ngormati wong tuane niki wis kelalen mergo napa? Wis padha tuweke, padha gedhine. Ya Allah, gedhi besarnya kita, dewasanya kita, semuanya yang membiayai, yang memperjuangkan siapa? Orang tua. Kan sa'akrimul abawai. Berapa banyak anak yang lali piye carane ngormati wong tuane niku lali, ya Allah. Niku tanda-tanda anak-anak yang nantinya tidak akan pernah dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di yaumil kiamah. Karena apa? Dosa besar setelah syirik, uququl walidain. Durhaka kepada orang tua. Ya. Maka dengan Ramadan ini ya Allah, sing luar kota balik. Sing kerja aduh merantau, gak tahu lunga, tekone tur yo napa? Dengan membawa oleh wis mikirke gawake iki, tukokke, segala macam. Selama ini kadang gak pernah kadang ngono. Sing luwih bangeti meneh, kadang bocah ra teko duit teko. Ya Allah, padahal orang tua yang dirindukan anaknya, kedatangan anaknya untuk apa? Melaksanakan, merayakan hari kemenangan Idul Fitri bersama dengan keluarganya. Ya. Demikian pula yang kedua tadi. Ya. Berapa banyak istri-istri? Ya. Dengan niki Bu, usus niki dengan tok sing tak kandhani niki, sing liyane ora tau tak kandhani ngeten niki. Nggih. Nah, mumpung niki halal bihalal sing teko sing ngaji komplit lah. Istri niku wong wedok niku lali ngurmati bojone piye niku lali. Jenengan kelingan zaman pacaran mboten? Jenengan pacaran mboten piye? Lali. Zaman pacaran niku nek kula ndelok nek diterke dipetuk kerja ning pabrik, diterke balik ning omah, medun kok kendaraan salim. Padahal durung jadi bojone salim. Bosok wis dadi bojone lali. Iya to? Lho niku penyakite menungso niku ngoten niku wae. Lali kabeh nek barang-barang sing wajib lali. Karo kewajibane lali ning karo hake ora tau lali. Niku sing dadekno napa? Dadekno urip teng alam donya niki wong gak tau ngrasakno nikmat. Nggih. Ternyata pripun? Ora lali. Lha kok yo ngerti nek tanggal 1, Pak? Lah nek bojone kerja, lah nek sing ora kerja. Berarti mendino lho. Tetep tanggal 1. Oh, tak kira nek sing dagang mendino dompetnya dibukai. Untuk duit piro dino iki. Ya. Nah, ini yang menjadikan kita apa? Menjadikan hati itu penuh dengan kotoran. Hati itu penuh dengan zon, prasangka yang jelek yang jadikan hati kita kaku jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang terakhir, ya, setelah seorang anak dengan orang tuanya, istri dengan suaminya, yang terakhir kita kepada sesama manusia. Orang-orang yang memutuskan tali silaturahim. Orang-orang yang tidak mau menjalin hubungan baik dengan orang lain. Orang-orang yang hatinya dipenuhi dengan hasud, dipenuhi dengan iri, dipenuhi dengan prasangka-prasangka yang jelek kepada orang lain. Ya. Itu orang-orang yang di dalam kehidupannya penuh dengan apa masalah di dalam hidupnya, tidak akan merasakan ketenangan di dalam hidupnya. Niku nek delalah kok diganjar loro niku le sambat ra karu-karuan. Sambate ra karu-karuan, kadang-kadang nek lorone sampai suwi, sampai dadi napa suudzon karo wong liya. Ora nrimo nek niki cobaan, diganjar cobaan kali Allah Subhanahu wa taala. Dikai susah le sambat luar biasa, nek dikai seneng sombonge
Modelnya kan ngono ki mau. Entuk dit sithik pamer, nek ora ndek duit yo meneh zaman HP, kabeh ditulis ning HP. Susah gawe status, seneng gawe wong liya ngerti ka? Kabeh ya Allah, do ngumbar napa? Ngumbar aurat. Ngumbar kesusahan dirinya, ngumbar semua yang ada di dalam hatinya. Padahal ketika dia hanya mau kepada Allah Subhanahu wa taala, dia hanya berbisik kepada Allah taala, dia hanya mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka cukup buat dirinya dia. Allah yang akan mencukupi, Allah yang akan mengangkat, Allah yang akan memperbaiki, Allah yang akan meringankan semua urusan-urusan yang dia alami. Ya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala nyatakan alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil, orang-orang yang bertakwa yang menyegerakan taubatnya kepada Allah Subhanahu wa taala dijanjikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijanjikan surga yang luasnya seluas bumi dan langit, yang diberikan untuk orang-orang yang berhasil di dalam berpuasanya menjadi la'allakum tattaqun, tapi harus memiliki 3 tanda. Apa? Yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Dia tidak pernah merasa memiliki apapun yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia diberikan oleh Allah taala sehat, diberikan Allah taala harta, diberikan Allah taala kedudukan, diberikan Allah taala apapun, dia merasa ini amanah Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika dia sedekah, dia tidak nunggu kaya. Ketika dia ingin membantu orang lain, dia tidak menunggu dalam keadaan yang longgar, tidak menunggu dalam keadaan yang turah. Mergo wong sing gak gelem syukur di dalam keadaan susah, maka dia tidak akan pernah merasakan syukur nikmat di dalam keadaan berlebihan. Carane nikmati syukur niku mboten ngenteni luweh. Nek jenengan syukur niku ngenteni luweh, maka luweh banyak yang diberikan Allah taala tidak menjadikan kita lebih taat, tapi akan menjadikan kita lebih merasa kurang, merasa tamak dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Tapi ketika yang sedikit ini tadi kita tidak merasa memiliki, yang sedikit ini tadi kita tidak bakhil, maka apalagi ketika kita diberikan yang lebih-lebih oleh Allah Subhanahu wa taala, kita akan merasa nikmat, kita akan diberikan Allah tatmainnul qulub. Ya. Wal kadhiminal ghaidha, gak gampang nesunan wong model ngoten niku wae. Wong nek dalam keadaan susah bisa bersyukur, orang dalam keadaan susah bisa membantu orang lain, orang dalam keadaan terhina, orang dalam keadaan dicela, tapi dia masih bisa tersenyum, membahagiakan orang lain. Orang model seperti itu tidak akan mudah untuk marah. Orang itu hatinya akan diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Enteng ngarasakna urip teng alam dunya. Gak tahu urusan. Delok napa mawon, krungu napa mawon tenang. Gak dadekno pikirane krungu kono tuku kendaraan anyar. Panas wae. Ngaji, biasanya ibu-ibu teko pengajian delok kono nganggo mas-masan. Wah, panas. Balik wadul bojone. Ngono. Lha niku mergo gak iso syukur kalih nikmate Allah Subhanahu wa taala. Ning ketika kita mampu mensyukuri nikmat Allah, hati kita dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hati kita tidak akan mudah untuk terbakar emosi, ora bakal nesunan, gak bakal jengkelan. Dan kita akan bisa memaafkan kesalahan orang lain. Kita akan diberikan Allah Subhanahu wa taala hati yang lapang karena puasa kita di bulan Ramadan, karena perjuangan kita di bulan Ramadan. Ramadan diawali dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan di tengah-tengahnya diberikan maghfirah,
Setelah mendapatkan rahmat kita akan bertambah giat taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka giat kita taat kita tadi akan mendatangkan maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya di akhir Ramadan mendapatkan Lailatul Qadar, dijauhkan kita daripada api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan di bulan Syawal sampai nanti mudah-mudahan Allah pertemukan kita kembali dengan Ramadan yang akan datang, ibadah kita lebih baik, sholat kita lebih baik, hubungan kita dengan kedua orang tua kita lebih baik, rumah tangga kita sakinah, mawaddah, warahmah, anak-anak kita diberikan Allah Subhanahu wa taala anak-anak yang saleh salehah, dzurriyyatan thayyibah, diberikan rezeki yang halal, yang berkah, yang menjadikan kita lebih taat, lebih mampu untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Amin amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik, wa lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radit, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa lakal hamdu ya Rabbana. Allah shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad صاحب التاج والمعرض والبرق والعلم ودافع البلاء والوباء والمرض والعلم، اسمه طاهر مطهر معدن منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام، سيد الكونين وعصب ثقلين ابي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، سيد العرب والعجم بالحرمين، محبوب عند رب المشرقين والمغربين. ويا ايها المستكون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم سهل امورنا وحسن مقاصدنا وبلغنا اليك يا الله، وبلغنا اليك يا رحمن، وبلغنا اليك يا ارحم الراحمين في المقصود يا الله، في العافيه والسلامه والجماعه في الدين والدنيا والآخرة. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب السلامة، أبواب النعمة، أبواب القوة، أبواب الصحة، أبواب العافية، أبواب البركة، أبواب الجنة، أبواب السماوات والأرض، وارزقنا رزقا حلالا طيبا، وأكرمنا بالغنى عن الناس. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريق، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا معمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير وتيسر العسير وعليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج والتفسير يا رب، حاجاتنا يا الله إليك كثير، حاجاتنا يا رب إليك كثير، حاجاتنا يا الله إليك كثير يا الله، من حاجة الدنيا بالميسرة وحاجة الآخرة بالمغفرة. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك، بحرمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. احرسنا بعينك التي لا تنام، واطلقنا بكنافك الذي لا يرى، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا تهلكنا وأنت ثقتنا ورجاؤنا. وبحق ربنا تقبل منا وضوءنا وصلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتهجدنا وتحسؤنا وتعبدنا وتضرعنا وقراءتنا وتهليلنا وتسبيحنا وصلواتنا وزكاتنا وصدقاتنا وتراويحنا، وتمم تكسيرنا يا الله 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 يا الله، ولا تدرك بها وجوهنا يا إله العالمين، ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الحمد لله. Mudah-mudahan manfaat, kurang lebih kalau nyuwun ngapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.